Bayu sesarkan kuda budaya palpot. Pandelong saking panguwasaning Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Murbeng dumadi. Yo sedaya dipangestulipun nenggih para bujangga ning atur kang tansah lumebet. Wonten sakjroning sanggar pamujan lumantar saking kuku sing dupa kang kempelun. Dupa ingkang angganda wangi ingkang angebaki wonten sakjroning alun-alun kuda budaya Makwa. Gusti Kang Agung Gusti Kang Akarya Jagat. Pandelong saking pangwangsaning Gusti. Pandhawa sak pucuking grana nyingkrahake sakabehing bela bebendu ingkang banding kanggo gawe. Ana sakjroning sanggar pamujan kuda budaya Makwa. Nyingkrahake sakabehing Sokerta ingkang ganggu gawe bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng padha meneng wak. Kreake sakabeh iki luwih bakas pati tetemel lan uga sak pinunggalane nggih. Wah. Ana kambru lan uga sing barok wujude kang gedhe sinetron nyementara ngajok ing Rahana. Lan uga siung kang bebayani lan uga gegiri siyoman. Kuda budaya kowe. Sun Kang Bapa nyuwun mista. Yen saking mandating pangwasaning Gusti Kinarya penggaipun pesut kang wujudipun Kyai Sapan Diwan. Ampuk Jaya Kranta Surakrata ya yer ampak kawana tetep melek lan uga sak pinunggalane ya panwasaku nyuwun dedaharan ya aku nyuwun dedaharan kang arupi kuku sing dupa aruga samangke kula badhe nyuwun pamit wong sajroning pamujan ora bakal ganggu gawe Kene apa kang dadi slantawun tak turuti lan uga tak pinangkani sabibare lamun baliya anteng kandhangmu dhewe-dhewe wak kowe lamun ora bali bakal sirna dening pangwasaning Gusti pangwasaning Kang Agung. Panas aku ya aku yo baik banjur pabrik yo Pak. Ugi tansah pinanggih raya genipun kuda budaya. Hakaye pakaryan wonten sajroning dalu punika para sesepuh kula matur suwun para bapa-bapa matur suwun yen kaya mangkono aku tak enggal bali. Os. Was. Bapak isi bapak sadar. Arep wonten panggon bapak dansan kalau menika panggon pamit wana tuyul pamit aku bali kok aku bali. Oh iya. Oke, bali siji-siji ya.
kira lamun ora bali iku bakal dadi kena bendune Allah idane Allah op kantong semoron kadya dening gutur Mas legi para budakane ngatur kang sampun kinarya menggahipun pusaka pecut Kyai Saman Diman Wal kaseblake gunung jugruk segara asat sampunipun sira rasa gandha rasa nggih lampun sira bali ana bangkang dhewe-dhewe manos batur suwung panunggal bali wang aku tajur bali wang aku ngaturaken bumi panuwun dening para sepuh ingkang sampun ngaturaken repopong duka dalem menika Mas. Mekaten kala wau menggahipun wonten obong duka aluga kairing dening gara-gara dalu mriku sumangga sesarengan kuda budaya